iki lho golek ngene iki rene. Iya, tapi mbak kan bayar piro kan enggak mbak mudeng. Lah kuwi nek njukuk akeh wong tak akeh larang pisan kan enggak ero. Wis sitok-sitok dipilih. Piro ngene rasa kakangku merem-merem bayar larang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel Dini Artir. Dini Artir mau mengajak jalan-jalan, ini ada di kebon Funling ya, Funling ya. Nah ini teman-teman, nah ini tempatnya metik stroberi ya, tempatnya memetik stroberi. Nah ini ada tanaman sawi ya, kayak orang desa ya, segala macam tanaman ada. Wah iki tau miwa. Oh muk larang malah sih tau miwa niki. Wah, ada ketomat. Di sini lengkap. Iki kauke, iki kauke. Wah, lengkap pokoknya, guys. Ini buat kalau orang Hong Kong ini dibuat kauke ini daun enggak apa ya? Kalau di Indo daun apa? Enggak tahu ya namanya ya. Tapi dibuat sup ya. Buat sup. Kalau nah, iki kailan, ini sayur juga kailan. Kayak jambu. Kates. Kates semua. Semua segala ada. Kates. Yang iki apa jenenge? Iki kembang matahari. Iki yo kembang matahari. Wah, ser tomate tapi tomate cilik-cilik ndek kono gede-gede mau tomate ser. Kin, aku njuk tekan gen iki sampean. Apa? Engko transfer. Engko dhisik aku sik-sik nyuting engko dhisik lah. Wah sawi ini rek, saya putih gini. Nah ini sawi, saya putih ya. Itu ketomat, nah tanaman ketomat. Yang mau metik silahkan sepuasnya, tapi bayar ya, ditimbang. Bayar berapa? Segala macam tanaman ada, silahkan memetik sendiri sepuasnya, tapi bayar lah. Kayak nek. Kadene wong iki anu sikit ana seven. Wah, ke tomat. Ya wis ya ya. Tomat. Ya wis. Tomat marai cilik-cilik, tomat gede-gede aku tuku. Kaol untuk tek wong kene. Ana jane iki gak apa-apa enak iki. Iki sedengan iki. Jujur. Iya. Tapi arep mlebu liat kono dhisik, oh. Liat kono dhisik. Nah, ada yang orang memetik strawberry. Kayak nganu ul buah naga kayak. Yo sembuh orang enak lho, lah kayak oleh paling ndelok-ndelok rono. Iya, rono. Yuk. Kan dhisik ul ndelok-ndelok kayak ul. Iki anu kacang jangan, tomat, terong. Wah, segala macam ada, guys, di sini. Ya delok-delok lah. Mumpung dek kene, delok kene dhisik. Iki koro, koro. Jambu, nongko, wah segala macam ada, guys. Joisam. Katase cilik-cilik mare katase. Wah, taumiune seger-seger ya taumiu. Delok nggih sebelah kono, Mbak. Enek anune barang daun daun brambang enek. Kok kono? Kene ul lebune. Lah mbok apa gandul-gandul kuwi? Nah. Wow. Oh, enek nganu barang. Apa kuwi daun kucai ya? Daun kucai. Wah, cacat. Daun kucai ada ya. Segala tanaman ada lengkap sini, guys.
Iki kailane gede-gede ya Allah, kailane rek. Kailan. Kuwi nganu kuwi lho. Apa lobak sing abang? Lah iya. Heeh, dege sup. Ning kene gak enek bonakane gak enek. Aku ten tuku tomat iso to oleh to tuku tomat. Ya wong kono mau. Ayo tuku tomat. Tomat ijo kan enak dege ngoseng apa ngono. Enak sing tomat ijo. Mare bahasane iki mau wong kuwi singkek ora tek mudeng. Sing bose wong lanang mau. Kayak di tempat kampung perkampungan. Kayak wong desa, guys. Oh, jajal takon oleh tuku tomat apa ora ngono. Ngunduh-ngunduh ora anu. Engko tak entang takon aku tak ngunduh. Nah, cukup. Juga adae juga adae sak rasa kakeh. Wah, tomate gembel tapi si ijo-ijo, guys. Tomate gembel tapi ijo. Petik sendiri, bayar sendiri. Sesuka. Wah, gembel. Ini tomatnya wow bagus gembel guys, pentil-pentilnya wakah, sangat lebat banget ya, masya Allah, sangat lebat. Orang dobrak-obrek. Nah, ini semua tanaman semua ya. Metik sendiri, bayar ditimbang. Sopo sing meti? Karena metik, metik pokoknya segede-gede ul, ada kakek. Intine. Pokok intine segede-gede, segede ae piro ngono lho ul. Sekarang delok. Yo, piye jarine wonge? Oleh. Iyo gombel iki. Nek ndi cekole sing ndi ul? Beh kembel, ambune. Iki lho goleng ini iki rene. Iya, tapi mbak kan bayare piro kan gak mbak mudeng. Kok juk akeh wong entek akeh larang pisan kan gak ero. Sing sekolen sak ono guntinge sak ngene sitok, aja sitok-sitok sak ngene iki sekolen. Wis sitok-sitok dipilih. Sitok-sitok oh glemen nek cilik-cilik. Wong tuku kok. Lah milih ngono. Lah kuwi nek sing gedhe ul. Pirong nae rasa kakang kok merem-merem bayar larang raro yaan. Engko lak wis ngerti taktike dadi penak. Oh, tebakan ternyata ngene ya wis. Momong juga sewenenge dhewe maji mumpung unduh. Ha iya. Wis, dene nang iki. Wah. Tomate. Wisawi-sawi ratuku sawi-sawi wong. Iki ul. Di gedhi karo kuwi. Jangan pindang nang enake. Iya. Iya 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 heeh sik delok iki masyaallah len ning grandel ya ya timbangan ku piro engko sik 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 kayak koyo koyo nek gedhe endi sih iki ta heeh jajal ku piro ngene ya heeh sik wis goro rono pare tak ditane iki gedhe sik tak anu gedhe tak piro timbangi kok terus mari ngono ditambahi ngono lho heeh. Yo dirimu tak kok dhisik kok timbang kiwi. Oh sak meneh kok rene ana. Engko lak anu, engko lak wis akeh. Sampe sing rene. Piro ngono? Piro? Engko lak oh sak meneh engko tak rene neh. Oh sik tambahin neh ngono. Ki gede-gede lho ya, An. Wah, masyaallah. Nyeneng nih yo. Enak tomat ijo iki timbang-timbang lanang. Anu tomat mateng. Ijo. Kumbel.
Aji mumpung, guys. Wah, metik-metik. Metik tomat. Iki yo gede-gede lho tomat. Sing mateng cilik-cilik sing mateng. Nah, tomatnya. Wah, itu sawi. Yang mau beli sawi, sawi putih ya. Wah, sawi ini yo go anu go gede yo. Sawi ya, tomatnya gembel. Tomat hijau jangan karo pindang, oh, enak. Wis pokoke metik-metik. Nah, ning kene iki penting bayar. Ning kono mau nyeneng nih tomat gowo gede ning kono. Tapi udah dek dek, wah dia nu bisa nol, pira, hah? Swita? Pira? Swita loh. Swita, wis cukup. Ayo cukup. Kak mono swita, berarti kan larang kan, jadi anu gak usah, anu gur pupuk tok terah nih. Ayo, ya. Kak mono sewidak lho kurang ulu. Iya, iso. Wis kawuh kali sate jangan nih. Mbok mikir kenyang apa. Nang Mbak Arin papat lho. $12. $12 kuwi sewidak bayang. Isuk mban nak ning Indo diseneng-seneng nih. Wis sampean bayari apa dhisik apa? Iya. Ora nggih. Sono. Ayo. Heeh, ngomong apa? Iya. Apa, Cir?